Suratun Namli utawi iki nerangno surat Naml Makkiyatun wa hiya salasun awarbaun aw khamsun wa tisuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tosin Allah alamu bimuradihi bidzalik. Uta Allah ingkang langkung pirsa kelawan kersane Allah bidzalika kelawan awal surat Tosin niku maksude maknane. Tilka ayatul Quran. Tilka uta mengkono-mengkono kabeh hadil ayatu tegese utawi ikhlas pira-pira ayat. Iku ayatul Quran, iku pira-pira ayat Quran. Ayatun tegese pira-pira ayat minhu kang saking Quran. Wa kitabin lan ayat sangka kitab mubinen kang jelasno. Mudhirin tegese sing jelasno lil haqqi maring barang hak. Maksudnya fungsine barang hak to hakikate barang hak minal batili dijelasno sangka barang batil. Utai dawuh wa kitabin atfun dadi ataf bi ziyadati sifatin lan nambahi sifat. Maksudnya mubin. Wa kitabin niku maktuf terus mubinen sifat. Huwa ta kitabu wa iku hudan dadi petunjuk haden tegese dadi petunjuk minad dhalalati saking kesesatan. Wa busyra lan utawi Quran iku dadi berita gembira lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Ail musaddiqina tegese kang benerno kabeh bihi bil Quran. Dikai bebungah bil jannati kelan mlebu swarga. Alladzina rupane wong akeh yukimuna kang lakoni sapa ladina salata ing salat yaktuna tegese nekani sapa akeh biha kelan salat. Oleh nekani ala wajhiha ing atase carane salat, ala wajhiha sesuai kaifiyah salat. Wa yu'tuna lan nekani sapa ladina ayutuna tegese maringi sapa ladina zakata ing zakat. Wa hum halite wong akeh bil akhirati kelan akhirat hum ya ulaika iku yuqinuna yakin kabeh. Ya alamuna ha tegese ngerti sapa ngakeh ha ing akhirat bil istidlali kelawan njupuk dalil. Wa idalan den balani apa hum lima kron perkara fusila kang den bisa apa benau antaran mubtada wa hum niku. Wa bainal khabari lan antarane khabar rupane yuqinun. Innal ladzina satamne wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladzina fil akhirati lan akhirat. Iku zayyana iku maringi pepaes ingsun lahum kedue ladzina. A'malahum ing ngamal-ngamale wong akeh el-qabi khata sing ngamal sing elek. Bitarki bisyahawati kelawan nyusun syahwat. Bitarki bisyahawati kelan nyusur syahwat. Hatta ra'auhat sehingga ningali sapa ngakeh ing syahwat ditingali hasanatan ing apik. Fahum mongko te wong akeh ya mahuna iku dadi bingung, maksudnya dadi ragu, dadi bingung. Cara ki kuno maknane mider-mider sapa ngakeh. Ya tahayyaruna tese bingung sapa ngakeh. Likub khiha krana eleke amal indana mungge kita Allah. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh ulahum tetep kedhi ulaika lahum suul adzab utawi siksa sing elek. Asyadduhu tegese bangete eleke adzab fid dunya ing dalam dunya. Rupane al-qatlu tegese dipateni, mesti nak perang kalah dipateni wal asru lan den tawan. Wa hum halate wong akeh fil akhirat ing dalam akhirat hum ya ulaika ku al-khsaruna ku sing getun kabeh. Lima sirihim krana dadine kabeh lan nari maring neraka al-mu'abbadati kang den langgengno alihim ing atase kabeh. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wa innaka lan satamne sira Muhammad khitabun te dawuh innaka dadi khitab din Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran latulaqqa yektine den kei sira Muhammad al-Qur'ana ing Qur'an. Maknane ilqa yulqa tegese den tumibakno apa Quran alika ing atase sira bisiddatin kelan repot, kelawan berat. Quran itu diturunno kowe Muhammad iku berat banget, milladun hakimin saking sisi Allah kang bijak, amin inti hakimin. Tegese saking sisi Allah sing banget bijake alimin tur zat sing pirsa, fidzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Uzkur isqala Musa li ahlihi inni anastu nara. Uzkur ilinga sira Muhammad isqala nalikane dawuh sapa Musa li ahlihi maring keluargane Musa. Zaujatihi tegese bojone Musa. Inda masirihi nalikane lumakune Nabi Musa, inda masirihi tegese nalikane lumakune Nabi Musa. Lumaku min Madyana saking daerah Madyan, min Madyana saking daerah Madyan. Lumaku ila Misra maring daerah Mesir. Dawe ini anastu nara. Ini sak temen ingsun iku anastu iku ningali ingsun naron ing nar absor tu tegese ningali ingsun min baidin saking ado ingsun ningali naron ing nar
ing cahaya ing ya cahaya saatikum bakal nekano ingsun kuming sira kabeh minha saking narbi khobarin kelan berita ing halitoriki saking keadaane dalan wa kana lan ana sapa Nabi Musa qaddallah iku teman-teman kesasar sapa Musa ha ing torik au atikum to ningali nekano ingsun kuming sira kabeh bisihabin kelawan bisihabin kelawan bulat-bulatan utawa napa mawa cara wong Jawa maknane wawa kobasin kang murub bil idhofati klan idhofah bisihabi kobasin lil bayan iklan bayan berarti sebagian kira au atikum bisihabi kobasin wa tarkihalan tinggal idhofah kados kira iki to au atikum bisihabin kobasin salatinaren tegese sak dumuane geni firaq sifatilaten ing dalem dhuwure sumbu napa cara mriki sing pol dhuwur niku jenenge sumbu nggih pokoke sing kena geni lho jenenge napa sumbu awudin utawa pas dhuwure kayu nisbate nek gak napa dilah teplok nggih napa kayu alakum nono sira kabeh utas toluna iku iso gawe penghangatan sira kabeh niku saking dingine dingin pas niku wa ta'u ta ubadalun dadi genti minta iftial saking ta wazan iftial min soliya binar bikasril lam wa fathiha sola binar manane tastadfiuna tegese amrih napa manane nggih gawe anget-anget sira kabeh maksudnya nek ana geni paling gak misale rantuk berita ndadekno anget minal bardi atau minal bardi saking rasa dingin falamma jaaha nudiya amburi kaman finnari wa man haulaha wa subhanallahi rabbil alamin. Pun kula terangno guys, kula sekali-kali nerangno masalah awailu suwar. Awailu suwar itu sing masyhur iku alif lam mim nggih awal napa Baqarah. Terus napa malih? Alif lam ra. Terus alif lam mim ra, terus Yasin Toha Ain Sin Qaf Ha Mim Kaf Ya Ain Sad terus Nun Qaf nggih sekitar nih. Ada banyak perdebatan ulama yang menurut saya sebagian itu harus kita benarkan. Meskipun sebagian itu ya hanya akal-akalan, tapi sebagian saya percaya ya. Misalnya ngeten nggih, kalau tafsir Jalalain itu jenenge tafsir cari aman. Soale angger ngono ngendikan Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Wis mulai ngarep nganti nguri. Sampai sing maca bosen. Bosen sampai muni ngene santri sing elek-elek. Mumpun suwe Mbah nek Allah langkung pirsa. Perkara agar urus di Allah alamu bimuratihi bidzalik. Maksudnya serau sanjinan kandhani mun ngertos nek Allah langkung napa. Tapi sebetulnya Imam Suyuti di luar Jalalain itu punya banyak karangan kitab besar termasuk Majma' al-Bahrain. Belum ada tafsir sebesar tafsirnya Imam Suyuti jadi Majma' al-Bahrain. Nah, tapi alhamdulillah saking besarnya enggak ada yang punya. Jadi akhirnya duwene napa? Jalalain. Sekarang regane jutaan ya wis Jalalain ora paham mau maca napa? Majma' al-Bahrain. Tapi sebetulnya bisa dinalar begini. Menurut muqaddimahnya tafsir At-Tabari begini komentar beliau itu. Wa minal abasi akan dianggap main-main dan tidak serius jika satu lafadz atau kalimah itu enggak difahami sama sekali oleh manusia. Karena normalnya Quran itu orang kafir pun paham. Nah, ini peringatan kanggo santri-santri sing ngaji teng mriki. Normalnya orang kafir pun itu paham Quran. Karena nanti orang kafir-kafir Mekah dan Madinah di antara kesalahan mereka adalah karena tidak mau angen-angen Quran. Loh, ketika Quran turun itu kan keadaan manusia dalam keadaan apa? Kafir. Ya dalam keadaan apa? Kafir. Berarti mukhatabnya zaman itu kebanyakan ya orang apa? Kafir. Jika Quran itu asumsinya bisa difahami orang kafir karena pakai bahasa Arab dan mukhatabnya orang Arab, maka harus ada maknanya di luar maknal murad. Ya, harus ada maknanya meskipun di luar maknal murad, makna yang dikehendaki. Itu kula cocok. Gini ki mun niat ngaji Quran ya jenengan kudu siap mikir serius. Aja men arep-arep janji swarga ancaman apa neraka. Contone ngeten nggih. Kula contohno sing real teng kene hadis-hadis sahih. Walid niku musuh besare Nabi. Umar bin Khattab zaman niku nggih musuh besare sinten? Kanjeng Nabi. Terus ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Yang paling terkenal sastrawan Walid bin Mughirah, bapake Khalid, jadi Khalid bin Walid bin Mughirah. Nah Abu Jahal jenenge Amr bin Hisham, lakopane Abul Hakam
bin sinten bin Hisam. Piyambake min Bani Makhzum. Niku ketika dengar Quran, niku komentare Walid ma huwa bikalamil bashar. Ndak mungkin omongan manusia seurut itu. Sehingga Walid ketika disewa para penggede Quraisy untuk mendiskreditkan Quran dan menandingi apa yang dibawa Muhammad berupa Quran, Walid setelah mendengarkan Rasulullah dan dia tetap tidak iman tapi tetap komentar ma huwa bikalamil bashar, bahwa Quran itu tidak mungkin omongan Allah manusia atau karangan manusia. Sampai jadi asbab nuzule innahu fakkar wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar napa summa nazar. Kemudian Walid itu berpikir enake ngomentari Quran niku apa ya summa nazar. Bareng dipikir-pikir enake piye ngomentari Quran, nazara maknane mikir. Summa nazar bareng dipikir-pikir gak tok summa abasa wa basar. Abasa ku merenggut serai nak kabeh ngomentari omongane Muhammad repot. Diarani omongane manusa aku luwih pinter iso nandingi. Nak tak arani wahyu ordere harus bilang itu ndak wahyu. Ordernya saya harus komentar itu ndak wahyu. Summa nazar, summa abasa wa basar. Akhirnya sesuai ordernya. Summa tawallan apa? Wastakbar terus faqala in hadza illa sihru yusar. Wae sebelane dekne terus tawalla niku mengo wastakbaru sombong. Akhirnya dekne ngomentari in hadza illa sihru yusar. In hadza illa qaulul bashar. Pertanyaannya seperti ini. Kalau dari awal Quran itu salah menurut tatanan bahasa Arab, tentu mereka menyaingi itu gampang. Nyatanya ndak. Walhasil akhirnya mereka itu sampai nyewa wong sing ahli ngarang sastra. Nasar. Itu sewa larang-larang itu jenenge Musailimah. Untuk si maca Musailamah, si maca napa Musailimah. Bareng disewa ken nandingi beberapa ayat niku mau iso sajae bener. Tapi tanpa kualitas makna. Sajae bener tapi tanpa kualitas napa makna. Nek tengene Quran kan wadzariyati dzarwa fal hamilati napa wikra fal jariyati isra fal muqassimati napa amra misalnya kan urut itu. Sama-sama roh akhirnya dan ada kualitas makna napa wadzariyati dzarwa fal hamilati saterusé. Dekne ora mau cerita wattokhinati tokhna demi perempuan sing nutu gabah wal khabizati khabza bariku terus gawe roti. Soe wes bareng ordere nyaingi alam nasrah laka sadrak ndekne ngarang ad-difta umat difta wa ma adraka bad-difta. Pokoke ora bener. Terus ordere meneh kon nyaingi alam taro kaifa fa'ala rabbuka biasa bil fil. Dene nggih karangan al filu mal fil wa ma adraka mal fil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir. Dadi kowe roh penggane wong wedok iku tukang nutu gandum. Bariku terus gawe napa roti. Wis. Kowe roh kodhok iku apa? Mergo pokoke butuhe iku akhire iku ad-difta utawa matifta. Kon nyaingi alam nasrah laka sadra. Suwe-suwe Walid itu muni ngene Abu Jahal barang. Kowe ku luwih stres timbang Muhammad. Muhammad stres iku Qur'ane iku isih apik ana maknane iku ora ana maknane. Mulane mangkel Musailimah iku mangkel ambek Abu Jahal mergo diorder tenan-tenan jebule dibalekno. Perkarane dianggap luwih gak napa gak mutu. Mulane Quran wani nantang kul fa'tu bi asyri suwarim mislihi napa muftariyat. Sebagian ayat kul fa'tu bi suratim mim misli. Nak sak surat ra iso ya wis 10 wae bi asyri suwarim mislihi muftariyatin. Nak dhewean ra iso ora apa-apa. Wad'u man istata'tum min dunillah. Nak ra iso dhewean ya ngajak boleh. Mulane kiai ku kudu kuat Kang. Kiai pe disantet kok wedi. Adate nabi ku wani nantang. Mane wong kiai kok disantet wedi ya urung pati napa kiai. Apa meneh cek ndonga wedi niku ora pati kiai. Wis biasa mawon nek disantet nak mandi ya mandi, nek ora ya wis anggap ae nak mandi bebasna kok utang nek bar. Oh repot. Kula riyen anyaran kiai sering dilengno kiai-kiai Gus biasane kiai pertama dijajal Gus disantet. Lah terus piye? Kedah maca ngeten-ngeten, moh sini-sini wong.
Ben ana bedane aku gawa Quran mbek ora dadi aku ora tau ndonga tolak napa santet. Padha-padha pangeran mata ini aduk dukun santai teh lha apa mateni aku. Nah, sehingga kata Imam Tobari ada beberapa riwayat dari Ibnu Abbas. Kira-kira begini, misalnya tosin atau hamim atau apa saja. Kira-kira begini kalau dalam dialek. Bahwa Quran ini terdiri dari bahasa Arab. Misalnya abatasa atau ABCD. Jadi kalau kita mau memberi penjelasan sama masyarakat atau sama murid, biasanya kan cerita, kalian harus menguasai huruf-huruf ini. Misalnya ABC. ABC itu kata-kata yang mewakili semua jumlah huruf A, B, C, D, E dan sebagainya. Begitu juga kalau kita bilang mau ngajari anak-anak huruf hijaiyah, kita akan bilang kamu sebelum bisa baca Quran harus menguasai abatasa. Misalnya kalau dalam orang Quran, kamu sebelum menguasai tajwid jazariyah atau tajwid apa-apa, kamu harus menguasai babi bubab apa? Babi bubab baban. Soal yang ngono-ngono iku. Ya kira-kira seperti itu gambarannya itu. Jadi satu sandi, satu dua huruf disebut untuk mewakili sekian majmuk, sekian sekumpulan huruf. Paham sih kalau maksudnya? Jadi seperti itu, tidak mungkin terus sama sekali bebas makna. Tapi tidak ada makna murad, artinya tidak ada makna murad terus tosin niku tok iku piye, sin piye terus dadi dukun haikal ditulis. Lah iku dukun Kang, ampun ngoten niku pun. Paham sih kalau maksud ki. Artinya secara lughat iku iso dinalar. Kalau kita mau belajar huruf hijaiyah, kita akan bilang belajar abata saja. Kalau belajar tajwid misalnya kamu harus belajar babi bubab tati tutat dan sebagainya. Kira-kira seperti itu. Karena Allah Ta'ala itu mengkritik orang kafir karena tidak mau angen-angen maknane Quran. Lagi sing tamparan bagi kita. Lah kalau sampean tanya apa orang kafir bisa paham Quran Gus? Sangat bisa. Kita punya cerita banyak orang kafir yang masuk Islam karena dibacakan Quran. Sing masyhur itu Umar, sinten? Umar. Umar itu ketemu ning dalan mau membunuh Nabi Muhammad. Ketemu kancane dinyek lha apa mateni Muhammad. Dulurem dhewe saiki katut Muhammad. Diparani. Adik kandung diparani pas sampai Khobab bin Arad beberapa sahabat maca Quran Toha ma anzalna alaikal qur'ana ditasbih. Kon baleni Mbak Umar, coba itu diulang. Bareng diulang Umar sadar, ma huwa bi kalamil basar ini pasti ndak kalamil basar ini ndak iman deh ini. Karena paham ma anzalna padahal dia masih apa? Masih kafir. Lah sing lucu Walid itu gento Kang bapak Khalid. Mulane Khalid wis dadi panglima perang lah ya rondo. Wong anake sinten? Walid. Khalid bin Walid bin Mughirah. Niku nakalipol. Nakalipol niku Quran niku ngendikan Dzarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuda. Mboten niku lho. Sing ayat setunggale. Wala tuti kullahallafim mahin hammazim masyaim binamim mannail lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Iku wonten songo mboten. Pokoke jare tafsir songo tapi urung tak hitung. Songo nek mboten songo pitu saja. Wala tuti kullahallafim mahin hammazim masyaim binamim mannail lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Angkana dah. Pokoknya songo nggih. Muhammad kowe aja anut wong sing tukang sumpah. Halaf itu tukang sumpah. Kullah halafin mahinin sing orang itu hina. Kullah halafin mahin hammazim masya. Hammaz itu tukang melecehkan orang lain. Masyain yang sering berjalan dengan membawa adu-adu. Pokoknya tukang fitnah. Masyaim binamim. Manna'il lil khairi, tukang menghalang-halangi kebaikan. Mu'tadin terus meliwati batas. Athimin banyak. Anjen Quran ku hebat tenan. Wong nyifati wong ora usah awaluha wa akhiru. Nak cara fikih ngarang kitab kan al awal asani asalis arabi atau awaluha asaniha. Kalau Quran turut wala tuti kullahallafim mahin hammazim masyaim binamim manna'il lil khairi mu'tadin athim utullim ba'da dzalika zanim. Lah pas zanim tersinggung Walid. Miso-miso dene. Parani, mboke diparani, mbok iku ibu. Bu.
Muhammad tuh nyifati aku songo iku bener kabeh, aku yo paham. Pancen aku iki wong kurang ajar, aku iku tukang sumpah, tukang kurang ajar, tukang adu-adu, bener kabeh. Kecuali sitok. Yaiku Muhammad nyifati aku iku zanim, tukang ngaku-ngaku nasab. Padahal Muhammad orang arah bodoh nih, lucu kan, padahal dia kafir. Jadi kafir tapi belajar tafsir detail. Kowe ora iso lho belajar. Kowe ora iso. Ayo sapa sing hafal ayat iku, terus belajar sak tafsire. Zaman niku ora ono Jalalain, Kang. Ora ono Jimbrak, ora ono. Zaman niku dene wis paham. Zanim maknane ngaku-ngaku. Zanim daiin lin nasab. Dene ku nasabe akon-akon. Padahal Mughirah iku mimbani Makhzum, suku Quraisy terhormat. Saya ini turunan suku Quraisy terhormat, Bu. Kok darane mau ngaku-ngaku tok? Angger jenengan ra ngandani kula tak pateni, ibuke diancam. Mboke lu tak pateni. Mergo sifat songo iku aku sing 8 paham kecuali sitok. Pancen tak akoni kesalahanku iku 8 iku. Kecuali sitok. Tapi Muhammad gak ngarah goro, dene ngomong Muhammad iku ora ngarah goro. Dadi wala tuti' kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Akhire ibuke ngaku, ngene lho, Cung. Bapakmu ku impoten. Cerita kok elek ngono. Bapakmu ku impoten. Impoten ra iso ngeloni aku. Aku iku dunyane ku aku akeh, dunyane bapak emak akeh nasab terhormat. Famak kanat nirraiya min nafsi. Akhirnya aku iku dipajangi tukang angon. Pokoknya butuhe duwe anak ya kowe iku. Mulane kowe darani kuras dinyek Quran mau ngaku-ngaku. Fa abu katil karroi bapakmu tukang angon niku. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Lha Quran ora sekedar bener kan. Note ku yo enak. Nak wong biasa ngarang kebenaran kan nganggo prosa sing ya nganggo prosa gak iso kan ngomong bener nganggo sajak kan angel kan. Ngomong bener cek nganggo nopo sajak. Nak ngomong bener nganggo prosa kan gampang. Iku nganggo nopo sajak. Misalnya ngomong bener kan Walid itu pendusta, Walid itu ngene kan gampang. Iku ndak ngomongnya ngendikane Quran tem nganggo sajak. Wala tuti' kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Sik nganggo mem kabeh akhire mem kabeh. Nangis Walid. Waduh, jebule aku ratu suku Quraisy. Mergo bapake napa? Impoten. Mangkel sekolah mboke. Bu, kok iso aku darani wong Quraisy mau sekedar akon-akon. Cek ceritane piye? Ora tak pateni jenengan. Wong Arab ngaku mboke. Cung bapakmu sugih tapi apa? Impoten. Inin, ana kiai maca anin. Inin iku napa? Impoten. Iku Quran. Dadi wong kafir iku iso paham. Mergo umpama wong kafir gak paham, Allah gak ndek alasan nyalahno wong kafir gak iso angen-angen Quran. Piye-piye pas Quran turun niku khitabe kadang wong kafir. Mu jelas to kul ya ayyuhal kafirun ya la a'budu ma ta'budun. Qul lil ladzina kafaru satughlabuna. Ra apal aku lek sampean. Lah aku iso nyontokno akeh, kurang akeh. Lha ya kul ya ayyuhal kafirun khitabe sapa? Wong kafir, mergo berharap supaya Islam. Misalnya kul huwallahu ahad pertama ya gara-gara wong kafir. Mat, kita ini sering punya Tuhan. Tuhan kita itu misalnya dari batu atau dari emas. Nah, pengiranem kok apa, Mat? Mereka memikir Tuhan itu ya pikiran mereka Tuhan itu ya batu yang dipahat atau apa. Terus Allah nurono kul huwallahu ahad. Allahus. Terus wong kafir paham. Berarti hebat Mat pengiranem. Mergo bahannya ndak materi. Ya kasih Islam. Pertama takwane kurang ajar. Coba lah Mat, kalau kita ini biasa punya Tuhan, kalau kamu punya Tuhan yang beda dengan kita, materinya dari apa? Amin dhahabin, am hajarin, an fiddatin, kita kok dari emas atau dari perak atau dari batu. Kanjeng Nabi kon nerangno qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dia akeh sing iman. Mulane kan arah paham Quran kudu isin, tapi alhamdulillah kita ora wong Arab, dadi dia alasan mergo kita ora wong napa Arab. Sing ngono wae sampeyan takoki pangeran, "Marab buka." Bahasa Jawa mawon.
Tak wawan nabi kamu basa Jawa mawon. Ah gendengan mungkar nakir sing ra iso bingung. Akhirnya takok pangeran Gusti wari basa Jawa. Anake wali tenan yo latihan mbek wong iku. Mungkar nakir malaikat Kang, ngadepi mungkar nakir gampang pun. Penting sampean mukmin ikhlas wedi wek sampean tutup wedi. Kemane sampean hafal Quran tambah wedi. Mungkar nakir disentak nggih wedi. Masyhur teng kramate Sayyidina Umar. Habib alim nak cerita niku masyhur. Termasuk kramate Sayyidina Umar, Sayyidina Ali pas Umar kapundhut iku donga juk muka syafah. Kepengin roh mletene Umar tok akhirat ta ora. Mletene ngono ning donya tukang nyentaki wong tok akhirat ta ora. Jangan-jangan nak ketemu kanakir jicing wedi mulai. Walhasil Sayyidina Ali iku muka syafah roh pas Umar ditakoki mungkar nakir. Mungkar nakir teko dengan wajah sing duha ilani, wajahnya menakutkan. Digambarkan matane iku koyok kendil sing terbakar merah. Teko tek disewentak ambek Umar. Kamu tahu menghadapi siapa? Saya ini temannya kekasihnya Allah. Maksudnya aku ini temannya Muhammad kekasih. Ki sing sopan mbek aku. Mirip mungkar nakir. Disentak teko pertama disentak. Malah dari Sayyidina Ali nyentak kok nganti tok akhirat. Dene mungkar nakir disentak sampe mbek sinten? Umar. Matur pangeran Gusti niku kok nyentak kula padahal kula sesuai prosedur. Sebab pangeran didhawuhi mulane wong ndek kira-kira, mosok ngadepi kancane kekasihku mbok padakno mbek wong liya. Ah macak sing apik, macak. Akhirnya takoke ngapunten nggih. Wah karena akhirnya mending ngapunten. Astah sramutu ternyata. Wah, repot. Ya karena malaikat itu ya hambane pangeran. Dan saya pernah ngaji di sini cerita dan ini ada sanadnya. Tenggene tafsir Ibnu Katsir itu masyhur itu barokah surat Tabarok. Kalau yang tadi cerita dari nopo riwayat kabiron an kabirin. Kalau ini tertulis di tafsir Jalalain yang cerita yang akan saya ceritakan. Di wonten tiyang apal surat Tabarok, apalnya nganti mati gak lali. Eling-eling dadi kena apal Tabarok aja nganti pas sampai mati lali. Orang ini banyak dosanya. Ini sampean kalau nggak percaya lihat di tafsir Ibnu Katsir di bab surat Tabarok. Itu muamin fadhaili surati Tabarok kan sumiyat hadis surah al-waqiyah al-munjiyah. Napa al-waqiyah al-munjiyah? Munjiyah yang memberi keselamatan. Al-waqiyah bisa menjaga dari siksa napa kubur. Mungkar nangir teko wong iku ape digebuki. Karena dia nakal, bulet. Walhasil terus surat Tabarok itu menjelma jadi apa ndak tahu, pokoknya mungkar nakir dimaki-maki. Mungkar nakir, kamu tahu saya siapa? Ya tahu, kamu itu anti kalamuwah, kamu itu kalamuwah. Pokoknya di situ semua mukhatabnya yang perempuan karena dari kata surat. Sehingga anti kalamuwah, kamu itu kalamuwah. Kalau kamu menyiksa dia, berarti nyiksa saya. Saya ini ada